Lanjuti sumangsi lantiri nanti gaya bikunane anggo kalung tansah nyambo jroning sarawang sinoso iku. Oke.
Kami
soto apa ning sun ya sun jatine
Sasuwing prakanda kata pamatri budaya campur sari bintang budaya. Keparalangan suka ngaturakan gede-gede jawi lumantar prakanda kadang seniman-seniwati. Dene wonten ing kalenggar mriku lambe sasmita saking mangarsaning paharegian. Wisudan pambayang hari ini sehat mojo binangantar sari bit. Ika kawangku panjenanipun sang pamanggu gati nyepantinya panjenanipun popo yadi. Dene wonten ing kalenggar mriku kelaring pambuko mugi tansah anyarengi kamulyan Kang Samyo Sesandi. Tetap di jamur pawaning ngerahino kang kumanti sapi paring beduk pratondo kelari wisudan tali darmo pangayang hari ini selat mojo bilang atas harimbit nonegi toing kang ngawengku sang mam menggugati nonegi panjenalipun popo yadi sekalian gotra prowongso iga biada ibun keparna tapi dharmaning asapo amarwoto ambayang hari siap mojo binang antan sarimbit dini wosing pagelaran wisudan ngelenggan meriko ingkang tansah sampun pepak sinarojo poro kadang sepuh sesepuan malik ini pun kunjuk poro tamu ingkang sampun hambar lumabar ingkang isin keparang anglenggai wonten andaping teratak ini sudo kang kawengku sang pamegugati ingkang tansah muwon marang Gusti kang akarya loka mugi panjenenganipun sang pamegugati ingkang kepareng ngabani pahargyan boyong mantu tansah manggih ing katentreman. Ketika sampun dumawain titul mangsono adi pagelaran pambayangkari siap mojo binanganten sarimbit nonenggih to pambuka wonten ing kalenggar mriku nonenggih saking kedaling pambyawara kenging kepareng ngaturaken babaring gata urut roncening tata upacara bayang mantu nonegi to panjenenganipun Bapak Yadi Ibu Tumini kepareng ambayang ngarisan mojo binangantos saribet ing lumantar pun sang binagus
Sugianto ingkang sampun kebarengan jatuh kerambi kalian kenyo siwinipun Bopo Prapto Legi Ibu Samini ingkang hasilipun retening Yahayu Fitri Wahyu ingkang lenggapi dalem wonten ing Pokuwon Wates Kademangan Lincoh Kecamatan Solo Kabupaten Boyolali dene wonten ingkang lenggan mriku rantamaring adicara pambayang garing siap mojo bilang atas sarimbit lodhange wanci wonten ingkang lenggan mriku lenggih dumawi tata upacara pambuka kalajengake lumadene tata upacara ingkang angka kali nulungi lumebetipun Sang Pinarjo pinanganten sarimbit ingkang samangke kakanthi Sang Duta Pangarsa minangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Bisan Sutrisno nulungi ing samangke Sang Duta Pangarsa dene ing samangke keparejo meneng saking sawetawis wonten andhaping pawiwahan andhaping tratak winisuda kepareng angadani waloyan long tinamben rampung lumat dini toto upacara lung tinamben kadanan adat widi widono ingga sinebat kapapak romo kelawan ibu ingga sinebat dinepyokan kaunju anter towening soho agama duung dini wonten ingga lenggan berikuin samanggi Risang Pinarjo pinangan terkeparang lenggah hanggono raras wonten madyaning sasono rinenggoyo sasono bodro yoso winangun kira panten yun tunggu pamuji panges tujuan di koporo lenggah sami mungkin sama ngingam yun lalu panik beberan agung tansah tebih dari sambi kalau caket mereka bercantun kamulian menggahing kalenggani sama ngi panjenanipun sang mamegu gati kepar bading atur akan beksan tambangan sakil ingin sama ngi kasaryo panjenanipun Bagus Rohmadi dini ngisa lajengipun kemarin panjenenganipun sang pamenggugati Bapa Yadi tetepi Sudarmo ingkang sampun tulus anggenipun anggula wenah kang putra ingkang sinebat panyebaring udik-udik rama lumat ini panyebaring udik-udik samangi panjenenganipun Bapa Yadi kemarin menghadap manganam Bromo Pambagyo Yono ya Pambagyo Basuki minangka pendhetheng baharyani samangi kunjuk panjenenganipun ingkang sampun beriji ingkang samangi kemarang ambabaraken menggah obah posisi jroning penggali priyagun tamusil dan kakung sumawon putri mekaten menggaran tamaring adicara wisudan boyong mantu wonten ing kalenggan mriku mugi wiwit purwa madya hingga wusananing samangi tansah kalisa ing rumedha tebih ing sambikala tansah nyuwun dedhepe marang Gusti kang hakaro luka lulus lulus lawan Raharjo duit duit semoga duit Raharjo pambukaning wiwahan boyong mantu ingkang kawungguh panjenenganipun Bapa Yadi dalasan para keluarga sampun kepareng-paripurna kanthi lulus Raharjo adicara ingkang salajengipun inggih lumebetipun Risang Pinarjo pinangantèn sarimbit kanthi mekaten kunjuk panjenenganipun Ibu Suwarti SPD Ibu Bili samudra sampun kepareng samekta gati kepareng njenggaraken Risang Pinarjo pinangantèn denya lumebet wonten madyaning Bayangkari Winisuda lalu dikunjuk samanggi panjenenganipun Bapa Duta Pangarsa minangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Bisan Sutrisno keparenga hanjajari
jemeringipun risang pinaragya pinanganten sarimbit lalu dikunjuk panjenenganipun ingkang sampun biniji Bapa Marasana Sumar ingkang samangih kepareng manghadhep dhateng pangandika pasrah kepareng satata wonten madyaning sasana pawiyahan ing samangih kepareng anjajari Bapa Marasana Sumar panjenenganipun Bapa Warta dalam panjenenganipun Bapa Tumar para-para ingkang kasebat ing ayun mugya lila dalem cekar saking sasana lenggah tumuju wonten madyaning sasana pawiyahan jroning lumaksana kadya binayang bayang Kari Candrani. Kakya tori sangga pirangu ore nenggol ginampit topit desa aci prakonyokan Busana Sang Narapoko Cundoko Minongko Tatuangga Tlanggaring Pregoto Pisan Sutrisno Sampun Kepareng Kanjeng Karangan Wisang Pinaregya Pinanganten Sarimbit Lahtopo Nikoto Sang Narapoko Cundoko Dinyo Lumampah Sapecak Bangu Satindak Kendo Esemurano Renu Renu Ing Pengalih lejar iayah sang nasoro kang tegak sang romo sigro hangga bengi jroning taman sari sengkaring pawiwahan yo rojo sadino ratu sedalu ingkang sampun kemarak jumeneng wonten ajaning sasana mayang Kari Wirisuda panjenenganipun para tamu, para pinisa basa sapa satu kinormatan. Mekaten risang winargya pinanganten sampun kekandhi saking sasana pondok Palaremen tuju wonten madyaning sasana pawiyahan. Kan mriku kanjeng Lumadri Tata upacara candhaipun nggih waloyan pangandika pasrah. Kanthi mengatur kunjuk panjenenganipun bapa ingkang sampun biniji minangka pangawak panjenenganipun bapa pisan sasana menyang Pandhayawara kanthi rasa hormat sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah muridina wadin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin
Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Ashadu ala ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abdu wa rusulu al-ayah amma ba'd. Nuwun kawula nuwun winantu sagunging karaharjan kabejan kabahagi ginunggung rasaning kamardikan panjenengan sami. Para pepunden, para pini sepuh, para aji sepuh, ingkang henggung mestuti dateng pepoyani kautamen ingkang tuhu kinurmatan. Panjenenganipun, para pangembat, pangembating projo mewah satriani negari, pinongko pandang pandunging kawula dasih ingkang tuhu kinurmatan. Panjenenganipun, para alim, para ulama, para brahmana ingkang ngrinten kilawan dalu tansah sumanding wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang tuhu kinurmatan. Mugi konjuk panjenenganipun para kadang tamu werda muda taruna ingkang boten kawula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang tuhu kinurmatan. Mugi konjuk panjenenganipun Sohibul Hajat, panjenenganipun Bapak Atmoyadi Sagutra Gulawangsa ingkang tansah kinurmatan. Lebat diagunging pangacami, adeking tiyang kawula tetigo, nyegek ngenyo kepareng para kadang tamu ngene pareng pawan pangandikan. Pinangka damel regenging wanci ingkang sampun piniji saking panjenenganipun Bapak Atmoyadi ing mriki Sagutra Gulawangsa. Lan ugi saderengipun tiyang kawula nggenyong laju atur. Semangka sewawi kita dherekaken ngunjakaken raos puji lan syukur wonten rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Kawilujengan. Sehingga wonten ing ari siang punika kula kalanipun panjenengan sami saged silaturahim. Wonten dalu esmanipun panjenenganipun Bapak Atmoyadi sekalian Ibu Tumini tansah ginanjar wilujeng kalis nir ing sambikala. Selawat saha salam saking ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kita kunjuk dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satunggaling nabi ingkang sagah paring syafaat dumateng umatipun wonten ing donya lan insya Allah wonten ing Yaman akhir bincang. Amin Allahumma amin. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang tuhu kinurmatan. Meradopo keparengipun saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi. Boten saking adrenge manah kula kedah jumangkah matur wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapa Atmoyadi Sagutra Gulawangsa minggahe dumateng para kadang tamu. Ananging tiyang kala mradoba saking keparengipun Bapa Prapto Legi Ibu Samini ingkang supados kinan hamatur wonten ngarsa handika sami keparenga tiyang kawula nggenya nglaju atur ing mbok bilih tiyang kawula ing samangke anggenya kepareng babar daya pangaryabawa ingkang tumanduk dhateng para pinisepuh para aji sepuh kirang nuju krana dhateng panjenenganipun tiyang kawula mawantu-wantu nuwun lumunturing sih samudra ing pangajani. Menggawi gatos ingkang angka sepisan saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi Ibu Samini. Panjenenganipun Bapa Prapto Legi Ibu Samini ugi nderek kepareng marak sowan wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapa Atmoyadi sekalian Ibu Tumini minggahipun dumateng para kadang tamu. Nanging kewala panjenenganipun boten kewahi matur kapiyambakan namung kandhet wonten ing hanggo kewala miji dumateng tiyang kawula nggenya kepareng hangaturaken menggah wigatosing sedaya. Menggah wigatosing saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi Ibu Samini. Ingkang angka sepisan panjenenganipun ngaturaken salam saha taklim. Mugia katur dumateng panjenenganipun Bapa Atmoyadi sak Gutrah Gulawangsa minggahipun dumateng para kadang tamu
ingkang sampun kepareng marak sowan wonten ngersanipun Bapa Yadi ing mriki tiyang sak keluarga. Kanti salam kala wau kanti kaekrorakan kanti ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggawi kados ingkang angka salajengipun saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini. Dinten ingkang sampun kalampah inggih punika dinten Rebo Kliwon Surya Mangiling. Panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini krawang panjenenganipun Bapa Atmo Yadi sekalian Ibu Tumini ingkang lumantar duta pangarsaning lampah. Kanti ing pangajab badhe ngaturaken ringsang pinargya sakseni ingkang supados kepareng ambabarna putra pinanganten sekembaran. Nanging kewala saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi mboten kaweratan ngenya kepareng andhaupaken ringsang pinargya sakembaran. Namung kewala saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi anggenipun miwaha ingkang putra kekalih. Namung dipun kapundhut secara prasaja ing mbok bilih wonten kekiranganipun kasuwun nyuwunaken lumunturing sih samudra ing pangajami. Menggawi gates ingkang angka salajengipun saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi. Krawang duta pangarsane lampah ingkang supados kasuwun dapaken putra pinanganten sekembaran namung ugi sampun kadhaup wonten ing dinten Rebo Kliwon. Tangsah ginanjar wilujeng kalis nire ing sambikolo. Kaporo ugi saking panjenenganipun Bapa Atmo Yadi wonten ing arli dinten Minggu Wage punika. Ingkang supados putra pinanganten sekembaran kasuwun sungkem wonten dalu wismanipun panjenenganipun Bapa Atmo Yadi Ibu Tumini. Ugi pikantuk ridhanipun saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanti lampahipun putra pinanganten sekembaran saking dalu wismanipun panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini demugi dalu wismanipun panjenenganipun Bapa Atmo Yadi Ibu Tumini wonten ing margi tansah ginanjar wilujeng kalis nir ing sambikala. Kados sampun kawistingan putra pinanganten sekembaran sampun sumadya wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapa Atmo Yadi sekalian Ibu Tumini. Minggahipun dumateng para kadang tamu wonten ing dalu wismanipun panjenenganipun Bapa Atmo Yadi ing mriki Ibu Tumini kanthi wasilah ucapan bismillahirrahmanirrahim putra kekalih badhe kawula aturaken. Menggawi gados ingkang angka salajengipun saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini ngenya kepareng marak sowan wonten ngersanipun Bapa Atmo Yadi ing mriki tiyang sak keluarga iras pantes sitak silaturahim saha paring doa pangestu saha ing samangke badhe nderek bebesan mekaten. Ugi pisuwanipun panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini dipun kakandhani angsal-angsal ingkang kirang mirsra mekaten. Namung kewala kangge syarat sarana ngenya kepareng bebesanan mekaten mugia kanthi syarat sarana mekaten tansah ngarengi ridha saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ing samangkeh anggenya putra ngayati bebrayan agung tansah manggih wilujeng kalis nir ing sambikala. Menggawi gatos ingkang angka salajengipun saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini ngenya kepareng ndherekaken lampahipun putra pinanganten sekembaran dipun kairit kadang wandana ingkang kados mekaten cacah wilanganipun. Naming kewala ing mbok bilih saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini ugi sak kadang Pandhawa ngenya kepareng marak sowan kirang nuju krana dhateng panjenenganipun Bapa Atmo Yadi sekalian Ibu Tumini minggahipun dumateng kadang tamu sadaya kirang menapa kemawon lumantar tiyang kawula kasuwun nyuwunaken lumunturing sih samudra ing pangajami. Kanthi pungkasanipun saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi sekalian Ibu Samini ing mbok bilih
ing samangkih panjenenganipun Bapak Atmoyadi Ibu Tumini anggenya kepareng ndhawuhaken ringsang pinargya sekembaran. Panjenenganipun Bapak Prapto Legi badhe nyuwun pamit namung nyuwun tambahing barokah saha pangestu. Ing mbok bilih kunduripun saking panjenenganipun Bapak Prapto Legi sekalian Ibu Samini wonten ing margi demugi dalem sewang-sewang tansah ginanjar wilujeng kalis nir ing sambikala. Para sesepuh, para pinisepuh ingkang satuhu kinurmatan. Mekaten lan semanten pamundhut saking panjenenganipun Bapak Prapto Legi sekalian Ibu Samini ingkang lumantar tiyang kawula ngenya kepareng ngaturaken wiwit lekas inggo bungkas kirang nuju krana dhateng panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh tiyang kawula mawantu-wantu nuwun lumunturing sih samudra ing pangajami. Sinupet damar mancung. Akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepras kumepras kadya walastra ingkang linungit pembahasan sampun kemarin tumpes tapis tanpa sisa. Waloyan pamasrah sehat mojo binangati sari bintu mantar popo duto pangarso. Sampun paripurna kandhi lolos raharjo. Hati jari kaya salah sini pun nunggu waloyan panambi minangka pangawak sang pamanggu ganti. Tumanduk manjenani pun popo Marasono Sumar. Wetal sawetawis pun kandhi rasa hormat semangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadi an anallah. Wa bihi nastaghinu ala umur dunawatin. Qallahu ta'ala bil Qur'anil Karim. Fama ya tasim bilahi faqoti hudia illa siroti mustaqim al-ayyah. Wa kula nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Ashadu an la ilaha illallah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'dah. Nuwun kawula nuwun. Sagunging para pepundhen. Poro pini sepuh, haji sepuh, ingkang hanggung mastuti dateng pepoyaning kautamen, ingkang dahat pinundi. Wonten pangasanipun poro pangemban, pangembating projo dalah satriyaning negoro, ingkang minangka dados pandam panduming poro kawula jasih ing padukuan bakalan, wilayah Kalurahan Klakah Kecamatan Selelo Wewengkon Kabupaten Boyolali ingkang dahat pantes lamun to sinudarsono. Wonten pangasanipun para alim, para ulama. Oke, wonten pangasanipun Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang ing rinten dalu tansah sumanding ing kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang tansah kawula dereki. Datan katalupen kunjuk wonten pangasanipun kadang besan sutresno nuringi saking panjeripun Bapa Prapto Legi ingkang mijil saking padukuan wates ingkang tansah kawula tresnani. Wekih wonten pangasanipun para tamu putri kakung ingkang ing rikalenggahan siang handungkap sonten puniku sampun kersa rawuh saha pinarak lenggah wonten pidhalipun panjenenganipun Bapa Atmoyadi sekalian kanthi lulus raharjo dhateng wonten rubida punapa-punapa. Ingkang kalajenganipun kunjuk wonten pangasanipun pametri budaya Jawi wujudipun para kadang campur sari ingkang ing rikalenggahan siang punika sampun kersa minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapa Atmoyadi sekalian. Inggih mugi-mugi panjenenganipun para kadang campur sari tansah pinaringan guyub rukun satemah
kondang kawentar wonten sak indenging Nuswantara. Para tamu kagung sumawana putri, mboten ateges ngambali atur tadang besan anggenya ngaturaken pepasrahan ing rikalenggahan siang punika. Nun inggih panci leres. Nalika dinten Budha Kasih Surya kaping 24 mulut Petangan Jawi, piyambakipun panjenenganipun Bapak Atmayadi sekalian ngintunaken putra temanten ingkang sakselewi ingkang sesilihipun Nak Mas Bagus Giyanto. Parandene megah panjenenganipun Bapak Atmayadi nggih nyongintunaken putra setunggal seli kinanten pamundhut utawi panyuwun kinen hamba bar dados rakiting sekar cempaka mulya ingkang wujudipun putra temanten Sarimbit nur inggih ingkang mawujud saking panjenenganipun Nak Mas Bagus Giyanto jatuh krami dening panjenenganipun Roro Ayu Fitri Wahyuni putra mijil pawestri saking panjenenganipun Bapak Prapto Legi ing padukuhan wates kawis tinggal ing rikalenggahan siang punika piyambakipun kadang pisan sampun kersa maraksowan ingkang satemah ngaturaken sangat mojo putra temanten Sarimbit. Menggah wigatos ing piswanipun panjenenganipun Bapak Prapto Legi ing padukuhan wates ingkang sepisan. Ngaturaken atur salam soho taklimipun ingkang kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Atmayadi sekalian ibu sumrambah para kadang tamu kagung sumawana putri. Ingkang kali punika tiyang kawula minangka cundha pangarsaning lampah coba cundha pamatur saking panjenenganipun Bapak Atmayadi ingkang supados hanampi menggah atur pepasan atur salam soho taklim. Ingkang kali punika atur salam soho taklim kawula tampi kanthi suka kemriyaning penggalih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Titi laksono ingkang angka kalih. Panjenenganipun Bapak Prapto Legi ing padukuhan wates lumantar cundha pamatur wonten ing rikalenggahan siang handung kapsonten punika. Sasampunipun ngaturaken atur salam taklim ingkang kagem panjenenganipun Bapak Atma sekalian garwa menggah sowanipun ing rikalenggahan siang punika nderekaken risang atmojo putra temanten Sarimbit. Sasampunipun lumampah kanthi lulus raharjo satemah ngaturaken soho hamasraken wonten ngersanipun panjenenganipun Bapak Atmayadi sekalian ingkang kanthi punika kanthi adeking tiyang kawula yang kawula mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Atmayadi sekalian ingkang supados hananggapi sabda pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Prapto Legi ing padukuhan wates ingkang kanthi punika pepasrahan pasrah ing risang atmojo putra temanten sekalian ingkang sesilihipun Nak Mas Giyanto soho Roro Ayu Sapitri bismillahirrahmanirrahim wedal punika pasraing putra kekalih kawula tampi kanthi suka gembiraning penggalih dhateng kadaluwasa ing samangke badhe kawula aturaken wonten ngajaripun Bapak Atmayadi sekalian ingkang kalajengipun menggah sowanipun panjenenganipun Bapak Prapto Legi sekalian lumantar cundha pamatur ing rikalenggahan siang punika nggenya sowan kadang pisan kinanten ingkang wujudipun angsal-angsal jajan pasar ingkang punika ing pengajak soho ing sedya kangge ngraketaken anggenipun samya abebasanan ingkang punika sedaya sabda pangandika saking cundha pangarsa pamatur soho saking panjenenganipun Bapak Prapto Legi sekalian kawula tampi kanthi suka gembiraning penggalih pamatur ingkang bungkasan miturut sabda pangandikanipun Ki Cundha pamatur minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Prapto Legi ing padukuhan wates ing bakdhe ing samangke sampun dongkap paripurna
Panjenipun Bapak Atmayadi nggenyo hangadani tata upacara pahargyan boyong mantu ing rikalenggan siang puniku ing kepareng para kadang desan panjenipun Bapak Prapto Legi sekalian badhe ngersakaken undur utawi nyuwun pamit. Bilih panjenipun Bapak Atmayadi saha para pinsepuh kasepuhan ing padukan bakalan ing bak bilih sampun dumugi titi saha wancinipun panjenipun Bapak Atmayadi sekalian nggenyo amiwaha dhateng ingkang putra ing samangke sampun paripurna. Panjenipun Bapak Atmayadi sekalian namung nderekaken sugeng kundur mugi-mugi kemawon kunduripun kadang pisan mewah para kadang wandawa ingkang katinan nderekaken disangat waja putra temanten sarimbit ing kalenggahan siang puniku lumampahipun tansah minanggiya suka basuki. Tebih saking pringgo bebayaning margo. Para tamu kakung sumangga putri, sinajan to saking panjenipun para kadang cundha pamatur hangaturaken menggah atur pamitan. Nanging tiyang kawula mundi dawuh saking panjenipun Bapak Atmayadi sekalian garwa, ing bak bilih samangke dereng paripurna. Saha dereng wonten tandha cengara saking kadang pangbiyawara nggih nyambibaraken paiwahan ing rikalenggan siang puniku keparenga kunjuk dateng kadang pisan dipun suwun lelenggahan ngantos paripurnaning paiwahan ing rikalenggan siang puniku ngiras pantes paring donga pamuji dateng risat waja putra temanten sarimbit mugi-mugi tansah pinaringana atut runtut njenyo samyo lelumban wonten madyaning sesrawungan. Para pinisepuh kagung sumana putri, ing bak bilih namung gaduk dumugi semanten pamatur saking panjenipun Bapak Atmayadi ingkang lumantar dateng tiyang kawula. Ing bak bilih wiwit purwa madya ndung kaping wasana wonten cedaling basa icaling parama sastra. Satemah damel cuwa dumateng para pamirsa kagung sumawana putri keparenga tiyang kawula datan katalupen. Tansah ngaturaken pasegahan. Tebah siti sekul binuntel roning kalopo apuranto ing bak bilih wonten sedaya lepating atur kawula. Minangka pundhating atur billahi taufik wa hidayah. Wa inna inayah siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kundur kadang pengendali woro nuwun sumangga. Wijang wijiling pangandika panampi minangka hananggapi waloyan pasrah saking bapa pisan. Tumanduk panjenenganipun Bapa Sumar sampun kepareng paripurna kanthi lolos raharja. Pratandha paripurna priagung kekalih tinang kepareng asta. Dene wonten ing kaliyan mriku ngancik lumat dening tata upacara ginepyukan kaunjukan tirta wening lan ugi ageman duwung ingkang kasarira panjenenganipun Sang Sudarma mugi tansah nyarengi goteng prakonco bintang budaya. Mubung astukala pujangkara dirga mendhak kala kala sumingira amung tansah caket caket caketing kabejan duit kamulyan ing kono ta wau kapapak rama kelawan kang ibu ingkang sinebat dinepyokan ron dadap ron alang-alang ugi tinang sulang suket garinting dadan serbu kiatan sahanyirepi durgomo sengolo kang menggen wantering sanu barining arisan pinar gyo binang antesari wit alang-alang bukiatan sahang alang-alangi
sedaya durkama ingkang kepareng ngrusak ing wanodya ngrusak ing priya ing samangke mugi tansah kaalang-alangan mriku sigra kang murwani tenang solan suket garinting mugi tansah garu haluku ingkang sinebat kupati sandang kalawan tedhi ing nalika samono wonten tirta ingkang sampun siningker satrenging kalebu ingkang sampun sewidulan minipun dene ingkang wonten ing kalenggan mriku kaunjukaken dhumateng risang pinaragya pinanganten kekalih saking rama mugi tansah wening jroning sanubari ngeningaken netra ngeningaken rasa manunggaling cipta menyang karasan marang Gusti kang Maha Dumadi laju ingkang ibu keparing datan katon paringi tirta kang wening mugia ing samangke wening jroning penggalih wening jroning lelombaning babaran agung tansah pikantuk kabeh janduin kamulyan nalika samono nyuwun marang Gusti kang Maha Kawasa sumung keping ibu Pratiwi pratandhani para manungsa ngabekti marang luhuring bebudhen mugi ing samangke pikantuk luhuring rejeki saking ibu bumi ya ibu Pratiwi agem dhuwung ingkang kasarira kang rama dhuwung ingkang minangka pusaka pusananing wanara ingkang kepareng win raga wonten hanggening risang pinaragya pinanganten sarimbit mugi dadya gegaman anggone sesangoning urip gegaman goning babaran agung tansah pangya keluarga ingkang ayem ayem krawat tentrem ing kono ta wonten sindur gula klapa kula ingkang abrit klopo ingkang seto kekali-kalipun punika saking raipun rama kelawan ibu ingkang sampun manunggal rasa cipta menyang rasane nuwake wiji dadi satemah golek kencana ingkang bangkit tinata jalma kaapit rama kelawan ibu wonten ing sasana rinegaya sasana hoyong kari wisuda sigra minggah wonten madyaning sasana rinegga bapa mangga gati kemarep mandhap saking sasana pawilahan kang kemarep tinang kemaring asta hangati bapa pisan ibu pisan hajat cari legai kari sakit pintar yo pinang atas salibit tambalan sadar sadarin aku kau wisenlah akit kule osalin dikolek ya para tamu kakung sumawana putri ya satu kinormatan mekatan menggah ridan beri sang binar gyo binanganten sarimbit sambun kalenggahkan wotel mat janing sasor korsi gading dampara dento jadi wotel ikan beri koruntu tengah dicoro kebareng sini geng saking sawat awis suasana wanji katur perkonco kadang rido darmo saking perokat tanggarang tarunan maju karep isa manggi kebareng aturakan salam dumateng risang binar gyo binanganten sarimbit lan ugi ngaturaken pasugatan molokrami ingkang katur panjenenganipun para tamu kakung putri. Dene wonten ingkang menika kunjuk para kanca kadang maju karep karang taruna kepareng sawiyaga siaga lumeber wonten madyaning sasana pawiyahan sawetipun kasumangkaken para kanca.
satoto kemarin cemenen hadapi salam saking berkonco kacang karang taruna selamat datang seruan kami selamat datang di tempat ini salam kami salam bahagia selamat datang semua riang hati kami semua dekat tangan ibu dan bapak bahagia kami semua pada siang yang suara pun pura konco katang maju karap karang taruna jadi wong tani gara-gara beriku ing sasono wanji pura konco katang bintang budaya langen suko pari suko lumantara pura konco katang seniman seniwati jadi ing samanggi sungkeman tata romo ibu kelajengakan ing manggi ngira pantas tumplak punjen panjeparing udi-udi sasono wanji katur pura konco bintang budaya campur sari. Rumkun caraning bangsa dumunung luring budaya sesanti prikanca kadang pamateri budaya ngaturaken wilujeng siang dungkap sonten kunjuk sagung para priyagung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun winantu pakurmatan lenggahe sagung para hadi sepuh para pinisepuh ingkang tuh winantu ing kamulyan panjenenganipun ingkang winantu pakurmatan ing ngasta pusring adil ing wewengkon desa Klakah tuwin kula warga pamengko karso kawengku Bapak Yadi Butuhmini mundul sagung keluarga ageng pisan Sutrisno Bapak Prapto Legi Ibu Samini tuwin pangombyong saking wates lenca slebo lali sawanipun kula sak kanca prikanca campur sari ing marak sowan lumantar paguyuban seni campur sari bintang budaya campur sari saking seboto gladak sari Kabupaten Boyolali ingkang kapangarsan Bapak Widodo sarjana seni ngaturaken langen suka kunjuk sagung para tamu
sinar tan boyong penganten Bagus Giyanto Dia Ayu Fitri Wahyu Para kanca bintang budaya campur sari makaping-kaping marak sowan mugi panjenengan boten jeleh boten maleh anggenipun nampi bintang budaya sinang kuyung muda tama audio profesional sound system tuwin prikonco ingkang lestantunaken roset video shooting streaming YouTube channel Triwidyawati arsa ngaturaken langen suka lenggeng sagung para tamu sowanipun angka pisan Sang Dia Ayu Elida Suryan dari Bintang Budaya Sinumbo Yo Adinda Sela Marsini Ambarina Rahayu Aturannya. Pulau Bilansan Jaya aturaken menujeng ramu menujeng lenggah para tamu nderek bingah gauping putra penganten kula nuwun nampi prikonco kilo bintang budaya BB paguyuban seni Keluarga ageng Pak Yadi Butumini panjang yuswa sehat terus awake kathah rezekine semono uga mantene dongake Bagus Giyanto Mbak Fitri Wahyu Rahayu selamat bebrayane rukun rumah tanggane matur nuwun kepareng nanggap campur sari kebanggaan awake dhewe apa cok bintang budaya Turke panuwun wah meh lali aku ya. Suara katut. Ki nyambut gawe ki ora iso dhewe kok, Cak. Oh, sing nyengku yo ngawake dhewe kejaba iki sound system muda tama sing wis kondang kaloka.
disoting nyawiji kanca-kanca Roset Multimedia sing kadang-kadang Roset wis kondang kalau kono channel YouTube bakune bintang budaya campur sari nyengkuyung sing digawe para tamu sing didongake ugi ngaturaken wilujeng lenggah wilujeng nampi campur sari bintang budaya. Deng temanten anyar Kang Cinondro lerati wohab sari Semeka langkung kambuh ke taman asmoro tan enget ing rino sini langgam resepsi katur yen kunjuk para tamu sumangga wanci katur. Thank you.
Mesa mesem guyang guyu saja arep mundut keluarga besan katraken foto pengombiong saking wates wansi prayogi foto untuk manjuk putra penganten saku piye dik sela lha jan iki kok senengane ngowah-owahi lo tak ganti jeneng iki nek penyanyi 2003 niku kok jenenge Marsini lha ya ora pati mulo tambahi Sela Marsini kan udah patut ngono lho ora apa-apa isih patut jane induk-induki apa piye wong mangsaku kok ora usah tak induk-induki engko tak tumpuk-tumpuke mah gelem aku nek induk-induki ora nyae tak ayo ya saja arep mundut yo
kowe iki sajake karo aku rada piye to? Eh lah piye lho? Wong ngerti aku rada mbok pliriki mbok yo mesem nek ngerti katresnane iki mbok yo mesem. Aja jual mahal. Dan iki gagah ayo ning kene to. Lah yo gagah ki nek nang ngarepmu yo kudu gagah to wong kowe iki inceranku, Ji. Eh kok inceran piye lho? Iki mau mangkat tegese aku lak wong dhewe, kowe wong dhewe. Iki disekseni piyai bakalan. Eh menawa-menawa sesuk awake dhewe kok dadi jodone kan wong ki ora ngerti ngono lho, Mar. Ngono lho. Karepku ki ngono. Sing ning omah kae sapa kok dhewe lho? Sing ning omah sok tak patenane sithik, santai wae. Sing penting iso entuk kowe iki wis berhala. Lah iya mangsaku lho kok sia-sia men. Iki streaming ora iki, Jos? Iya lho. Lah mangsaku. Wah, bojer ya ora kondo-kondo. Wis ora apa-apa. Sampun ya, Mas. Bakune ngene, ngene, nggih. Jerit tangan-tangan salaman iki. Ngene, nah. Cium tangan sik. Alah ya, Ge. Apa? Jerit ngene-ngene iki tuwa aku tetepan. Lungguh sampean. Tak genten karo sing enom, sing tuwa lungguh. Elida Suryandari kekasihku. Ayo, maju. Lagunya itu tahun 2024. Lah lagune opo? Lah garap-garap iki gur mandek tekan kene ora sida dibacotke kok. Sing penting lak wis giyak sikik jenenge sepot ki pembuka penyanyi. Betul. Ya. Apa? Pembuka penyanyi. Tak kira nek membuka penyanyi sing dibuka apa ne? Maksudnya ki pembuka penampilan ngono ku lho. Nggih, Wil Elida. Wilujeng da. Wilujeng. Ki mau bar Mbak Yumu selamar sini. Kowe iki kok nek anggere ngeleh jeneng kok sak senengmu dhewe. Ya ora apa-apa to damung sekarang ya kae iki lak yo. Nama panggung. Nama panggung iki penting. Ya. Sinarengan tumuruning Nawala. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari Karang Taruna Maju Karep. Mau minta tembang Sido Mukti versi Jaipong. Sinom Nyamat lajeng si kucing gering. Seragenan. Oh seragenan. Assalamualaikum. Okay. Jo, Mas Benjo. Sampean kok ora cetho. Miki dinggo sik. Piye to? Sampean iki nyuwun ngapunten. Sing request iku wau ki Mas Benjo kok gek-gek. Iki le tanggapan kene kon tanggamu dhewe kok jenengan ki doyan duit lho, Bos. Lah piye to, Mas? Doyan duit karepmu piye? Saka Karang Taruna iki maringi 100 lho tak buka kok ora ene apa-apane iki sampean iki teke arep mirang-mirang ke Karang Taruna sampean. Sampean yo aja dadi tumbak cucukan. Lho jalarane piye? Garing-garing. Garing apane lah wong teles ket mau aku iki. Lah wong aku biyak iki mau yo ora roh atusan apa iki tanok. Dit 100 aja nganti dadi prahara antarane kanca lho iki. Teko karo Kang Mardi. Piye? Kang Mardi juragan baku mosok ngekeki garingan ngono lho. Lah iki sing njaluk sapa? Kang Mardi. Piyaine sik endi? Mbok mau malah ngidri mbako ya itu. Umume wae ono piye kok ngidri mbako kok ya. Capean ki ora entuk goro, nek ono nek ora. Ora ono. Tenan. Sumpah wong aku njebol sak yuta. Iki terus aja sia-sia karo Mas Benjo, apa wajahe Mas Benjo ki ketok nek kaya gawene ki. Lho, ora. Iki umpama kowe iki jaminan takmu kuwi dadak disunat meneh kowe ya gelem. Jaminan itu ki. Lah ya ten yo ora iso ngatur. Ning jerongan ora iso ngatur. Selonjer wae. Nggih, matur nuwun ya Mas Binjo. Lho jal anu nyaketi Pak Lurah wae. Iya, Pak Lurah Klaka. Pak Lurah Jeraka. Pak Lurah Jeraka. Pak Lurah Klaka dereng rawuh. Oh nggih, matur nuwun Pak Lurah Jeraka wis asring panggih. Nyuwun larase peloke wolo minangkani rumiyin monggo kanca-kanca. Sing pundi riyen, Mas? Nyamat minggah si kucing. Nula jalaku Jami Jami
golek piyayi. Iki ngaturke panuwun, iki mah aku dipawal saka kono kuwi mubeng teko Kajur mergo kepalangan truk pedhot AC. Sing kula nunuti brondol wau piyane lenggahe wonten pundi? Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa lho, MC iki lak nglenggono wae to, arep nunut brondol apa ora ora masalah. Sing penting lak tekan gone kanthi slamet wilujeng. Lenggahe kang wonten pundi? Nyuwun ngapunten. Sing kula nunuti wau. Lah sing jenengan nunuti niku nggih tindak mriki napa ajeng teng pundi? Badian iki mosok ora rene, Lek. Badian iki ora kudu rene kok. Ya iya kok ya. Pundi, Pak? Oh, panjenengan sanes. Sanes wong ketok iki arep iki mau arep tak ulungi 100. Ngerti kok nek ya urun-urun bensin kok mengar matur nuwun e umuk. Eh iki tak kandake sik. Sire iki arep tak ulungi 100 gandeng aku selak mlebu ora sronto ra sido aku ngulungi to. Oh, mumpung kepanggih wonten mriki sepisan malih ingkang kala wau kula nunuti, monggo mangke saged sesambetan kalian kula. Dene panjenengan kok kalih kula welas mergo kula ten mriki nggih golek butuh, mboten ajeng nampani kula namung saged ngaturke matur nuwun mboten sah nampani. Pun ngeten malah. Ya kok ujung-ujunge ya omong ngono e kak. Padune kere kaya. Tolak sombong, kere ra masalah, penting sombong sik. Tola tole kepenaan timun sigarane ayo nyabun kagungane ngono e penane tamune ya kompak ya akeh ya Mbak. Nggih to. Among tamu ya dhewe aja nyepelekke. Dadi among tamu gampang-gampang angel. Ora mung modal dandan klimis nanging ha? Among tamu ki nduwe modal sing gedhe. Pripun Mas? Modale among tamu ki apa? Lha apa to? Ya awake sehat. Ora mesti iso budal ning nggon rewangan ngono kuwi to? Ora mesti awak sehat ki rong karuan modal among tamu. Lah piye? Tanggane jejere tunggal sak RT dadi nganten. Arepe masuk angin ki tetep mangkat nggih Bu nggih. Modalnya among tamu ki uduk sehat. Lha apa? Jempol. Modal among tamu. Piye to kok jempol piye maksude? Nek bagak ki mesti arep awake ra penak, tetep ngene iki. Kowe ta tumon ana among tamu bagak ki ngene iki. Wo gelut iki tamune. Tak kandhani tetep sing maju jempol isi ki. Heeh. Modal utama. Monggo, ngono ya Mas. Iya, tur among tamu kakung karo putri. Heeh. Kowe nek diitung ragate larang putri lho. Piye to kok iso lho ya padha wae kok ya. Ibu ingkang lenggah iki among tamu niku ora cukup 5 juta lho Dik. Lah piye kok? Wah, tak etok iki lha kok terima karo bapak-bapak iki jeneng larang ibu-ibu tak andani. Lah tak etonge kudung selawe. Iya. Kebaya 175. 200 mbok ngono. Gek 200 to kuwi. Iya. Jarik 150. Iya. Lho pira? 350. 350. Sandal selawe. Ya umume alah kon bojoku kae selawe ngandani ora wis pira kuwi yo terus 4 juta gelange kalunge 5 juta engko nek ora nganggo engko jejer iki entek-entekan po yo ora nganggo blas ngono kuwi ngandani kowe beda nek karo bapak-bapak piye bapak-bapak iki modal jas sekolah tuku mbiyen pas Joko nganti wis duwe putu lho ora ganti kuwi bapak-bapak. Kowe tegese iki wong wedok iki ling ragati luwih larang ketimbang ragat ragangane wong lanang. Ngono kuwi lak andane kowe. Mula dadi wong wedok iki aja sombong. Tanpa wong lanang kowe nyahingi kur wuda kowe tanpa wong lanang andane. Lah kok iso lho ya ora mungkin. Sing arep nyandangi kowe sapa nek ora bojo? Lah aku sak nganggo klambi dhewe iki. Sing nukokake. Aku dhewe. Oh iya bojomu gawe mancing iki uran ora. Ora kok ya. Yo. Kepati hamar sote eyo
ibu itu rasanya gue lah. Mbak ini ya penganggun ya pating cerendel kayak ya penyanyi larang. Mesti kena gue. Ini namanya anu bu imitasi. Jadi ini gak wage tak kumbah kena yang pas. Oh rasa ngono. Jenenge piyai putri gini. Ngono gak kagem celengan gitu gini. Sak wayani butuh iso didol. Lo ngono gue jenenge piyai putri nah, gemi. Iya. Gemi setiti tur ngati-hati lah ya ngono toh. Iya. Bacot ke. Pripun kabare bos? Ya ya Allah. Lagune pun gantas to. Saya lembu jenengan iki. Ya Allah, piyai iki nek sukses ra kaya-kaya ya dah. Cek bejono bojomu ya dah ya. Piye bojoku ngopo? Saya kuru nek Pak Lurah saya lembu iki lho kaya aku iki ya saya kuru. Bojoku saya kuru grantes gagas aku. Pak, lagune pun gantas napa dereng, Pak? Gek. Napa, Pak? Ampun bengawan sore lho Pak. Dumes. Waduh. Dumes. Nah, kita ada yang serik ya. Kok iso? Pak itu gini gini. Orang sah ngetok ke Pak. Ngono gue gini. Pak. Ngapa lho Mas? Lah kan ngetok ke apa tah? Sek Pak Lurah niku nek suwe mboten metu pegel. Dadi niku kajenge medal. Nggih, mangke diaturke dumes. Dumes nggih Pak Lurah. Matur nuwun. Iki cokekke napa dindangdutke Pak? Manut. Oh nggih. Dangdut ke? Dangdut Pak. Oh nek dangdut sampeyan ya Allah. Baik. Oke baik. Cincine lah ya Allah apik banget. Mbok yo wong ke ora anu milikan ngono lho kok senengane. Aku yo ngalem yo ora apa-apa wong aku pengen Pak nek mangagem kadose mboten pantes. Pantes sing kula sing ngagem ya Pak niki Pak. Yo ngapunten. Niku ora sedeng Pak. Pun mengke diganjel tok ganjel tok ganjel lan sedeng. Nek Mas Gilang mboten sedeng copi kula Pak. Oh. Alah. Oh enggak ya. Ama ma I'm not afraid.
Wida Suryandari, selamat kagem Mas Gianto dan Mbak Fitri. Siap. Ya Allah, janji piyayi ini ya cocok kok ya Mbak ya. Sing kakung ya bagus. Hmm. Sing putri ya wayu tenan. Gih, bapak ibu ya jih cantik karo bagus. Janji dongake muga panjang umur berkah. Amin. Rumah tanggane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, wah Jan. Ya kok mesa-mesa mawon lho kok dongake kok jenengan. Lek dongake iki aku iki ya tulus sih. Kon malah ku mesa. Napa sajake wonten karemenan apa ngoten, Pak? Ketoke nganu, Mbak. Kono iki ora patek yakin karo dongaku ya. Ora. Kowe ket nyawang kowe iki meragukan. Mbak, kono mbaten ya, Pak Yadi iki mbaten. Alah cangkem MC iki po yo mandi ngono ya. Iya. Nggih, matur nuwun jenengan tasih wonten mriki tak goleke kanca Ambarina Rahayu ya. Diamber ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat siang Mas Gilang MC dari Karang Taruna NJKR, request lagu Langgam Manis Nemu. Doanya buat Mas Mas Gianto dan Mbak Fitri. Tulisannya udah Gianto. Napa? Bindot. Aku ya kur maca lho iki bos. Kaya Mas Bindot dan Mbak Fitri, semoga menjadi keluarga Bapak yang sakinah, mawaddah warohmah, matur nuwun. Saking konco-konco kenji 50 ribu rupiah. Matur nuwun. Ya, jane ora usah nganggo duit tuh Mas. Oke Mas. Pas konjir katuraken mendhet artone wonten mriki 50 niki, mboten usah ngagem arto. Nggih. Iki dibalekke. Balekke 50 kangelan ning ngedum mung semene kae ora kangelan. Monggo, nggih sakit ponak. Iya. Pendhet mawon. Lagune apa Cahyu? Monggo. Ngersake dumes mau. Oh, ya diaturke. Kowe iki piye to Gil? Oh. Pak, niki diaturke sak menika nggih, lagunipun nggih, Pak. Ki dangdut apa cokek? Dangdut kupengmu ki piye to jane ki? Halah-halah hadas we rawer rawer pisan ki mata-mata ki kuping-kuping. Ora, Mas. Nggih. Ora usah demok-demok. Pak Lurah mau ki ngersake dangdutne ki piye? Cokekke. Iya. Yes, manut. Matur nuwun, Kira. Iki nek ana kancane ndedet serike ra umum-umum ta ngono iki. Lah ya. Matur nuwun nggih. Dumes nggih Pak nggih. Nggih matur nuwun. Diatur ke sik, Cok. Aku tak jagongan karo Pak Lurah. Yo. Matur suwun Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah. Iya aku kosong meneh, Bu Mak. Thank you.
kumpul yo kowe nak yo kaya asik lho to. Tamu panyunan tetembangan tasih nanging kalajengaken manggih tan kantun panjenengan Bapak Darmo Parsin kepareng ngersakaken gelang kalung mangke katuraken tuwin keluarga ageng saking Mas Kenjik ngersakaken lagon manis mangke katuraken wanci wetawis katur panjenipun Raden Mas Binju Suryo Utomo nuwun. Sahabat awis kepada suku mari suku lumantara berkonco kata mametri budaya campur sari bintang budaya. Dini wantari galakan beriku nganjil umatri toto upocoro sandai penuringgi. Beksan Bambangan Cakil hingga kemarin pada katur sang binagus orang mati. Dalam jalan pun retnaning dia hayo rika. Dini wantari galakan beriku kepada ngupur konco kata mametri budaya campur sari. Hanya akan berkonco kadang-kadang Bambangan Cakil ingga keparang kapiarso katyo sunupo ingkastowo. Biat langgering garang yang ngelara bandar muncar Purnama
Ing nalika samana Raden Janaka ya Raden Permadi dene tetekya ten sakpucuke Adaka tansah nampi wising jawata murih upadi wahyune katon terman nadyan satya kanggo binentara nanging tansah ora kendhat dening memintul marang Gusti kang murba suci yo Gusti kang maha wigang wis kondang kaunang-unang yen to Raden Permadi yo Raden Janaka kang wis mulut kulite atos balunge paribasan ora tedhas tapak palune pandhe nanging cubriya jroning nala sang Raden Janaka denya nampi sasmita ngupadi wahyune katon remen kadya ajrih jroning batos satemah dipun berakan dening para panakawan apa ta werdi panakawan pono sing ngerti kawan iku kanca kirah Semar nalika samono tansah ngerti sajroning pinarah yo kang ajejuluk Kyai Badranaya yo Raden Kalatama satemah dadya jawata kang ngerti jroning lumaku kalapun to ana ra lindu ana ing tengahing marga yo kang alas gung pilang liwung kang selebat wana marto wana mandala sara saya marang Raden Janaka ing tengah wana mandala sara prabeki denda catur denda alat catur prapatan sigra kan prabeki kawujudaning raseksa kang petakil kasir penakilan kearan buta cakil sigra tumama paring rindu pring Raden Janaka ya Raden Permadi thank you.
sekedap nggih. Megap-megap. Mau tak bidang sekedap. Iku aku aneh, Pak. Iya iki. Eh, to. Kok cakil kok ngombe nyong, ha? Ha, iso iki to. Ajan. Ha, hawane jan marak ketek ngelak ngono ya, Lik. Ngene ajan kawa-kawa ngono jan matuk ya, Lik. Ajilah to ajan. Gedang sik. Ambil tang rak we. Ora. Mboten. Ana apa dek rapi tang iki? Mpun gadah. Mpun gadah. Halam pun handi. Halam mbak aku njaluk tak ngokop. Ayo, tak ngokop itu, Pak. Ampun itu, Pak. Ampun itu, Pak. Iki ayo, Pak. Engko salong mentane ae rapopo. Ajan mikine ra kok LA kabeh iki to. Ra kok lang ngono. Aku yang jaluk jatah roket marung teri-teri dek. Ya ajan kebanget tenan. Guyon lho Pak, guyon lah ora usah. Yo. Mbak, pokoke selamat nggih. Dungaku padha sing wingi, dungaku apik-apik kabeh kanggo selirane. Pokoke apik-apik kabeh kanggo sing ana kene, ana kabeh. Iki gandeng wektu nek saene. Om Bin. Om malah omong dhewe iki to. Ayo. Tangan. Aku tak ngene-ngene ae. Borong karo sang hari ini. Piye. Ayo kaki ya jinten iki to. Ya. Ora mbayar ini lakon kuwi iki. Papo. Gujuk ya lakak-lakak cangkepnya munggah. Satria Bagus. Sapa jenengmu ngendi paranmu Satria Bagus? Aku ke aran Raden Janaka ya Raden Permati. Pringgodani papanku ya Madukara. Alik takon sapa kang dadi penjang kamu kuwi? Pengen ngerti aku sapa? Satria Bagus ya aku kang aran Janaka ya Buta Cakil Bagus. Buta Cakil kepengin kepiye nggon kulumaku tok cegat ana ing tengahing dedalan. Bakune kepengin nyirnake kowe. Bagus minggir aja dadi peparangku Bagus. Lena pangendamu kuwanda pecah sira. Wani seblak dada mambyar kamu. Wait.
Cating broco kawrian musuh nyorori Silas Totti
ana sarasana kelu kalunglun kala tido tidak nandaning tumati aradyaning radine karo pan rupito ing katalika wau panjenenganipun sang pamenggu gati kemarin badhe ngaturaken panyebaring udi-udi tumlak punjen dene wonten ing kalenggar mriku panjenenganipun Bapa Yadi sekalian garwa keparang samekta gati lenggah kanthi hangono rasa wonten madyaning sasana rinengga dene para putra keparang satata jumajar wonten sungapaning pandhapining pawiwahan ingkang semangke keparang sembah pangabekti dateng Sudarma kekalihipun jroning lumaksana mugya tansah eling pring pandhoming dumadi. Diringang para putra wiwit saking pambayun dados dumugi waragil kepareng samekta gati satata jajar wonten pawilahan wonten ing kalenggan mriku samangih kepareng nyuwun donga pamuji dhateng Sudarma kekalih ingkang kepareng nantaring kula wekah ing para putra. Pitono suwuh ateges sing sirna arep nggih swasana tentrem tata angesti pitono iku luhur mahanane panjenenganipun Bapa pamenggu gati Bapa Yadi denyok angadani tumpak punjen panjenengan udi-udi pratandhane Sudarma ingkang sampun tulus pituwasing anggenipun gesang anggula wekah pring para putra dumados wonten ing kalenggal mriku ingkang sampun kepareng paripurna. Mugi tansah ambuka wiwaraning pawiwahan dene wonten ing kalenggal mriku samekta gati sawega inggih ebo rampe ingkang sampun sumadya enggal-enggal katampi dening Bapa Yadi sekalian. Singgah-singgah dirgakala padha suminggah singkir-singkir dirgakala padha sumingira pun tansah hayu-hayu rahayu ning sedya para jawata para pendeta mugia tansah ayom-ayom ngampi-ngampingi panjenenganipun Bapa Yadi ingkang kepareng aturaken satunggaling tumpak punjen dene samangi putra pambayun niki panjenenganipun Raka Mas Warta Mbak Parasi kepareng laku dodok dateng tiyang sepuh pratandhani nyuwun donga pamuji dateng Sudarma ingkang minangka putra pambayun kang dadya pinulating para rayi sigra ing samangke dadya para putra ing pigunani bapak lan simbok ngaturaken sembah pangabekti pak mbok dene pun kula pun putra panjenengan ingkang pembayun ingkang nami kula Warta dene ing kalenggan mriku dereng saged paring pangkula wenthah dhateng tiyang sepuh kanthi mekaten nyuwun pangaksami ingkang kalaku anggenipun
panjenengan ingkang sampun keparing ukir jiwa lawan karangga kula. Wiwit timur ngantos dumugi akhir dewasa panjenengan ingkang tansah budidaya kula. Sampun keparing ngundhut garba. Laminipun sangang warasa 10 hari. Dene wonten kalenggan mriku tasih kapurba panjenengan. Sembah kula katur. Simbok. Ya yang ger. Tak tompo kabeh sembahmu marang wong atuamu. Wong tuamu lumung. Kekocapane gawe senenging anak. Nanging kosok balene ya ger. Gawe senenge wong atuamu kak saklorone. Lan iki. Bapak. Bapak ingkang keparing ukir jiwa raga kula, Pak. Aturaken sembah. Pangabekti kula mugi katur dhateng Bapak. Ya ya nggih. Ndak tampa. Mung pamujine wong atuamu nggih. Kowe kang ndak lairake dadi putra pembarep. Dadya tetuwangga. Dadya pepuanutaning para adi-adimu ya nggih. Kalamun kang ora bener dibener, kalamun salah disalahake, tembe burine dadya keluarga kang bangun miturut dateng yang sepuhmu ya nggih. Lan nggih, nggih anakku, redana iki bakal tak paringake siramu sak klorone nggih. Nanging aja dikulat gede kalawan cilik e. Wong atuamu mung bisa menehi apa kang dadi kekuatanmu. Ing mengkono dadya sangu kang migunani dadya rejeki kang utama ya nggih. Lan iki lir kumanti putra ingkang angka kalih nonik nggih. Panjenenganipun ora kemastumar sekalian garwa kepareng sembah sungkem dateng ibu. Mbok. Tumpar ngaturake ageng ing panuwun, Mbok. Dene wonten ing kalenggan punika kok kula boten saged. Pisungsun menapa kemawon. Namung sembah pangabekti kula ingkang katur, Mbok. Ya ya, Ger. Ora susah padha tawang tangis, Ger. Monggo. Angga jroning dodok. Ora kuat bendung rasane ngeluhku kang tumetes ana ing batolonge. Mung bareng-bareng nyuwun marang Gusti kang murba nikmat. Mugi tansah lestari. Hayop, hayop tentrem anggone bebali wis po. Bebrayar agung tansah mangya katentrem panjenengan. Biar anakku tumar. Pun bapak ora bakal beda-beda ke angka kelawan rupa. Kalamu to kakangmu iku mau ndak paringi redana. Sliramu uga tak wenehi. Wewujudaning redana kang ora misra. Song-song iki. Kalamu to ana tengah dedalan keprepegan jawah. Bisa kanggo ngiyup sawetara kalamunta mlakumu kepetengan dadya teteken gonmu uripmu ya nggih. Tariki. Tariki Rama. Bapak Ibu kula ingkang pun suwun. Pun jupri marang wonten ngarsa panjenengan Pak Bu ngaturaken sembah pangabekti. Mugi tansah katampi wonten ngarsa panjenengan Pak. Mbok ya ya nggih. Wis dak tampa gawe bingah, gawe legane atine wong atuaku. Kalamuta anak-anakku wis bisa rampung. Wis bisa padha bali wis po omah-omah nganti wanita. Sing tentrem selat sing ati-ati ya nggih. Tadi nggih Mbok. Pamuji panjenengan ingkang kula pundi. Badhe kula bundel wonten sak pucuk ing rikma. Kantos kukuting yuswa.
namun panjenengan ingkang dados sesembahan kula Pak. Mbok yayangen. Tak tompo kabeh. Pamuji Bu ya ngen. Redana iki simpenen ana ing lumbung bedaringan ya ngen. Padha dene kakang-kakangmu. Kang wis dak paringi kekocah. Iki padha simpenen ana ing lumbung bedaringan kalamun. Ana kesandunging ratan kebentu sing awang-awang ya ngen. Sigra lirga mati. Putra ingkang angka sekawan. Nenggih to ingkang hasilipun retnani alami sisri ingkang kepareng para ngabdi antara dhateng kang sepuh. Pamuji pangestu ingkang katur bapak lan ibu. Mugi tansah kesangipun wonten ing alam donya tansah langgeng. Tansah satya kigen kagem inden-inden pak. Iya ngen. Donga pamujimu kang tak suwun ya ngen. Iya iya. Dak tompo kabeh sembahmu, kabeh sungkemmu. Ora ana bakal dak gawe bang cindhe kelawan bang silat dan kabeh anak-anakku yo mung bisa maca bisa nulat marang wong atuamu kalamun wong atuamu iki bebasan bebau kang ringkih bebatan kang alit jangan tadi iki sembah pangon bekti kula pamuji panjenengan badhe kula pundi rama lan ibu sigra lirga mati putra ingkang salajengipun dene wonten ing kaliyan mriku kepareng sowan dhateng rama kelawan ibu. Pak Simbok. Ora keri marang kakang-kakangku kadang-kadangku sepuh, Pak. Aku mung bisa aturake sembah pangabekti ya, Pak. Ya ya, Ngen. Kabeh pangucapmu wis dak tampa. Mung siji wawalarane mung atuamu ya ngger. Ing mengkone aja padha bentik sirah siji kelawan sijine ya ngger. Sanadyan to anakku kang akeh cacahe. Nanging aja nganti rebut biodo. Rebut bener kang tembene gawe congkrae para keluarga ya ngger. Dan iki Pak. Sedaya pangandika panjenengan badhe kula sedhi kami. Badhe kula lampahi minangka pirul waliden kula dhateng tiyang sepuh. Ya ya ngen. Sigra lengser putra ingkang angka gangsal. Tumuli putra ingkang pungkasan lenggih ingkang wuragil. Sigra manembah. Sumungkem wonten suku salupa lungguaning rama kelawan ibu. Ger anakku kang pungkasan. Kene kene ger. Pak. Pak. Ora kuat jroning batinku. Gonku nangis. Ora mung tangis jroning pripatku, Pak. Mbok. Tangis jroning batinku, Mbok. Panjenengan ingkang tasih jumeneng wonten ing alam donya minangka sesembahan kula, Pak. Mbok. Ya ya, Ken. Ora kuat jonku nampa slirahmu, Ken. Kabeh pangandikamu wis tak tampa. Ora liwato ya ngger, puja pamujine wong atuamu gendis rotopo ya ngger. Dadi kita. Ngger.
pun bapak paring kekocah marang sliramu kabeh ger anak-anakku kabeh anak kang cacah lemiki saka rumangsane bapak kabeh wis padha ora ana kang beda ora ana kang dak ukurake ora ana kang dak arepake kalamun to tak gendong kabeh kalamun tak pondong kabeh yo ger mulo ing mengkone kalamun to bapakmu kalawan mbokmu garis pepesan kang wus yawiji waler rewong atlam aja nganti to anyar yo ger siji kang kudu to ngerteni kalamun bapakmu lan mbokmu jeneng kono ing angkasa aja padha rebut biyada aja rebut marang kawarisan kalamun to sliramu kabeh wis panggula wetah pawarisan sing dak tugingke kae ya open ana ora bakal ana turus kang ogah-ogah ing tembene kalamun to bapak wis tumpekon ning grahan aja padha ogah-ogah maesane marang wong tuwa ya ger. Ger. Pun bapak lan simbok wis rampung anggone paring panggula wetah marang sliramu kabeh. Pun bapak lan simbok bakal ngucapake syukur marang Gusti Kang Maha Suci. Tumpak punjen panjenengane dewe-dewe iki pratandhani anggonku paring panggula wetah mantu kang pungkasan paripurna wong Jawa ana tetembungan aja ngilangi jawane kang bisa jarwani kaarane aksara Jawa kang cacah 20 kang manggon ana ing babonan sanga yaiku kang tumanep ana ing jiwa ganing manungsa kang sinebat ha no caraka Toto sawala monggo potongo padha jayanya nyaya jadapa ngata gonggawa lawa satata naracanaha aksara Jawa kang ngawali dadya sawiji lentremke panjenenganipun Bapak Yadi denya hang ngramelaken mantu ingkang pungkasan babasan onter rawe-rawe lanang rawe-rawe atas malang-malang kutung sigro bokor katolo kapecah hing bantolo sigro purwani hadi coro tumplak punjen sigro kapecah bokor katolo kita sawantul wonten palingganipun suweng-suweng kepareng hang ngrajengaken menggah runtuting adicara wisudan boyong mantu dene wonten ing kalengan mriku lumadine tata upacara candhaipun inggih panjenenganipun Bapak Pamenggu Gadi kepareng badhe ngaturaken andalan sugeng rawuh ingkang katur panjenenganipun para kadang tamu sinedhan kakung sumawana putri dene wonten ing kalengan mriku panjenenganipun Bapak Yadi sekalian gotra kalawangsa dene ajrih matur wonten jenandika para lenggah sami malah kaporo ngonggok-onggok wonten sak lebeting kalbu inggih semenggi nyuwun sanjata pitulung panjenenganipun Bapak Sutarno ingkang kepareng ambabar menggah mubah musi ing jroning penggalih dene semenggi ingkang kepareng anjajari jemenengipun Bapak Sutarno lan inggih panjenenganipun Raka Mas Jupri dalam panjenenganipun Raka Mas Alim poro-poro ingga kala sempat ingga yun mugyo lilah dalam jengkar saking sasono lenggah tumuju wonten madyaning sasono pawiwahan jroning lumaksana kadya wong agung kang kondur ing kedhaton oh.
anjrah ingkang mustito arumaji. Kasiliring sami rompo mring. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Mugi sih wilasaning Gusti. Zat ingkang maha luhur mugi tansah kapitedhakno dumateng panjenengan sedaya para tamu dalasan tiyang kula. Nuwun kunjuk arsanipun sesepuh. Dalasan pinisepuh mewah kasepuhan. Ingkang hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi soho kinabekten. Dumateng panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, para pangarsaning agami ingkang rintelan dalu. Tansah mirit werdining pustaka suci ingkang kinarya panuntun kiblating panembah ingkang saestu kula cadhong barokah doanipun. Dumateng para pangemban pangembating praja miwah satraning negari linangku. Brogong ingkang kepareng kinarya songsong agunging kawula dasih wonten ing padhekan bakalan. Linangkung panjenenganipun Bapa Haryanto Tumar ingkang tuhu kula dherek menggah sedaya kawicaksananipun. Dumateng panjenenganipun perkadang pemetri budaya adi luhung ingkang wujudipun campur sari bintang budaya. Ingkang sampun kepareng anggugah handuduk edining kabudayan Jawi. Linangkung panjenenganipun kadang pisan nuninjih Bapa Prapto Legi ingkang pidalem saking padhekan wates lincoh laladan kecamatan Selok. Linangkung dumateng para tamu sinedahan putri kagung ingkang tuhu sinugata ing pakurmatan. Nuwun kepareng mugi linepatno ing deduka tinebena saking salwiring sesendu. Dinawit yang kula kumawantun marak mangarsang gumpil kamar dikan panjenengan sedoyo. Nuninji sedoyo kelawa mboten awit adringing manah tiang kula ingkang kumedah matur. Amung kapitedan sinaroyo saking panjenenganipun. Bapa Yadi tiang sekalian ibu tumi. Ingkang kapura ngaturaken menggah babaring sedyo. Udaring gonto. Wenganing wicara liwat adeking tiang kula. Namung saderengipun tiang kula lumaju atur semangga nuwun. Suwi kula dherekaken manengku puja pangastawa tuwin puji pangastuti. Wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos nuninjih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng babar daya kawilajengan. Sak temah kabejan kamulyan tansah waradin lan tumanduk dumateng panjenengan sedoyo dalasan tiang kulo. Solawatin salam boten kataloben mugi katur dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kranten panjenenganipun salah satu galing nabi ingkang sagah paring syafaat dumateng kulo dalah ndika sami sae wontening alam jono luko. Langkung-langkung bincang wonten ing alam luka boko wedal sak mati. Tiang kula meradoba saking keparengipun Bapa Yadi tiang sekalian ingkang sepisan. Panjenenganipun ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan.
awit miderek kadang kaneman ingkang pinitados ngaturi dateng panjenengan sedoyo. Sae liwat kintoko sedahan, sae liwat kintoko jawilan. Parandene panjenengan sedoyo sampun kepareng rawuh kanthi nengenaken dateng undanganipun. Keporo malah ngiwaken dateng pakaryan panjenengan sedoyo ingkang langkung wigatos. Mila kanthi mekaten mbok bilih saking pamengku gati. Nuniji panjenenganipun Bapa Yadi tiang sekalian. Dereng kepareng manggi setunggal, boko setunggal. Langkung-langkung waradena nggenipun jinawat asto, kepareng angambali. Ngaturaken pambagyo wilujeng kanthi sak rawuhipun panjenengan sedoyo. Kanthi sak sampunipun panjenengan sedoyo kepareng pinarak lenggah. Atur wuningo kanthi kerawan panjenengan. Kasuwun donga pangestunipun. Awit wonten ing ari kalenggahan punika panjenenganipun Bapa Yadi tiyang sekalian. Arsa netepi sak perangan darmaning asepuh Hamiwaha Suta Amah Hargya Siwi ngunduh mantu. Kranten putra jejalunipun ingkang apeparatipun Bagus Giyanto. Saestu sampun sembodo. Jinatu krami pun Roro Ayu Fitri Wah Yu putra pawestri saking panjenenganipun Bapa Prapto Legi ingkang lenggah pidalem saking padhekan wates Desa Lincoh Kecamatan Selop kanthi anggenipun nampi menggah pedaring polo krami utawi ijab kobul sampun kalampahan rikala dinten Rebo Kliwon Surya kaping 11 Oktober tahun 2023 Masehi jam 8 wonten ing KUA Kecamatan Selo kanthi anganut satataning agami ingkang rinasuk adat idi tuwin widono ingkang sampun sinengkersai wonten ing padhekan wates Desa Nglincoh. Mila kanthi mekaten nyuwun kerawan panjenengan sedaya para tamu kasuwun donga pangestunipun ing pangajab putra kekalih pun Bagus Giyanto kalian pun Royo Fitri Wahyu anggenipun sami lelumban wonten ing marganing bebrayan agung ing sakmangke dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah saha rahmah waget sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh dumugi ingkang kaesti sak temah bagya mulya gesang brayanipun lan enggalo pikantu pituasing patembayatan putra napa dene putri ingkang winastan brayat rinancang amung kuciwanipun para tamu panjenenganipun Bapa Yadi yang sekalian anggenipun nanggapi menggah rawuh panjenengan sedoyo mboten waget paring papan palenggahan ingkang sekeca pasugatan ingkang miroso kagem dika sami. Mila kanthi mekaten sedaya kekiranganipun panjenenganipun Bapa Yadi yang sekalian nyuwun agunging pangaksan. Lan ugi ing sakmangke menawi para kadang amung lajengipun paring sugata sampun kepareng waradin dumateng para tamu kasun hang resepi kanthi mardu mardikaning penggalih sepen saking sak liring perkewet. Lan ugi hajat panuwun saking panjenenganipun Bapa Yadi yang sekalian. Mboten waget kepareng pratitis tanpa panyengkuyungipun. Sedaya sanak kadyang tangga tepalih. Warga masyarakat padhekan bakalan linangkung warga gotong royong RT 17 ing mriki. Ingkang sampun kepareng paring pisumbang ingkang awujud tenaga penggalian iguh pertikelan sak sanes-sanesipun. Ingkang sampun kangge ngethengaken dhateng sesanggemanipun Bapa Yadi tiyang sekalian. Mila kanthi mekaten sedaya sih kadarman saking para ingkang kula sebat ing kayun mugi tansah pikantuk lelintu ingkang sak traju jumbuh kalian lelabuhanipun ndika para tamu. Lan ugi tepi sak deringipun panjenenganipun Bapa Yadi tiyang sekalian anggenipun gadhahi damel. Sampun rinancang rinakit kanthi tarik-tarik ideping galih. Pahargyan wonten ing ari kalenggahan siang sonten punika waget kepareng pratitis
Hamung pambudidayani pun Bopo Yadi tiang sekalian ingkang boten sampurno. Sak temah tumapa ing podo kemawon kathah ingkang hangu jiwan. Milokandi mekaten sedaya kekirangan wonten ing pundi papan. Saking keparengipun Bopo Yadi tiang sekalian nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah antahipun. Dumateng para rawuh putri kakung ingkang tusinugoto ing pakurmatan. Lan ugi wonten sanget dawuh pangandikanipun Sang Pamangku Gadi tuninjih panjenenganipun Bopo Yadi ing mbok bilih para tamu anggenipun dedaharan dereng kepareng waradin ing sak mangkih dereng dipun kepareng kundur rumiyin ngiras ing rantos anggenipun pepanggihan wonten ing dalupun nika waget kepareng rampung dumateng para putri kakung ingkang tusinugoto ing pakurmatan kirang wicaksana mbok bilih anggenipun dalem matur kathah. Ing mbok bilangge ini pun dalem matur wiwit purwa madya dungkap wasana wonten kitaling basa sak temah mboten runtut anggenipun mapanaken parama sastra ing mbok bilih malah singklar dateng reh tata krami tiyang kula pun Sutarno saestu nyuwun agunging pangaksam kanthi panutuping atur jaya jaya wijayanti mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Biar wadang kadya kepapak obor sewi wantri ratri. Sasampunipun manem Rama Wedhari Pambagya Harja sampun katur dening panjenenganipun Bapa Sutarno minangka pangawak saking panjenenganipun Bapa Yadi sekalian gotra plawangsa. Namung kunjuk panjenenganipun para kadang tamu sinedahan kakung sumawar putri. Sinaos soran temaring adicara wonten ing kalihan mriku sampun kepareng paripurna. Namung dene waradin para kanca kadang gridha dharma ngaturaken pasugatan mula krami para tamu kakung sumawar putri kanthi mekaten mugi tansah anengganing ngantos paripurna negadi pratandha isamanggih paripurna ing mbak bilih risang pinargya pinanganten sampun kakandhi leser saking sasana lenggah tumuju wonten sungapaning badhe pinimbah harian sampun kepareng paripurna kanthi mekaten para kanca kadang bintang budaya suka langen suka semoga. Gelang kalung panyuwunane Mbah Darmo. Parsin. Parsin. Katuraken konjuk lumantar Elija. Sela. Konjuk panjenengan ibu. Parsini. Risang pinarga pinangaten kebareng jengkar sakit sasana lenggah. Tumuju jawa tersunapaning pandhapine bahagia. Dene kawula ingkang minangka jejere Mbah Biyawara anggenipun katuraken menggah babaring kanca urut-urut sini tata umacara. Tetep tuwu purwa madya hingga wusana boten sampun bingah ing penggalih. Kanthi mekaten Mugia tansah diagungi masami Iwasono Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Rahayu Kang Samyo Pinagi Dun Dun Songo. Thank you.
konco-konco Bibi. Bude Elida, terima kasih. Oke. Dede Sheila Marsini silahkan duduk. Ya. Kita masih akan hadirkan koleksi tebangnya Genta Nadimu Wedo Ambar kae. Ambar Ze. Ya. Nemu iki permintaane Songko Mas Karang Taruna, Mas Tenjik. Terima kasih. Lagu ini nemu yang nyanyi Mbak Ambarina Rahayu. Spesial untuk Anda. Iya, iya. Spesial konco-konco, dulur-dulur Kadang Sinoman. Sabar dulu nanti akan kita ajak gocek dan joget bersama. Yo, Ca. Spesial ada artis cantik yang masih bau kencur. Iya, yang belum genap 17 tahun akan kita hadirkan untuk Anda. Seorang seniwati cantik yang masih ingusan, siapa dia? Ambarina, untuk Anda dengan lagunya Nemu. Yeah.
kasih Dede. Iya Om, sama-sama Om. Om ramah. Lah apa? Lah Ayang oh Dede. Iya Ayang, makasih Ayang. Iya, aku suka ya. Ya lagunya ya. Kita hadirkan spesial ini. Dede, Sheila baru makan, Mbak Elida baru makan. Permata Hati, iya oke. Okay. Masnya nyanyi sendiri boleh. Ayo. Ayo Mas. Oh ya, Permata Hati. Ya ada Ambarina dulu, kita hadirkan spesial untuk Masnya. Dengan koleksi tembangnya bersama dengan Muda, Tama dan Rosid. Multimedia. Permata Hati spesial untuk Masnya atau duet dengan Ambarina mau? Ayo Mas, duet sama aku Mas. Ayo, ayo. Yeah.
Nani. Ya. Apa sik iki? Iya. Madiun ngawi Mas. Kowe sik arep nyanyi kowe, Bos? Oke. Ayo. Mbak Elida Suryandari please, monggo. Iya. Duet karo Mas. Sing dikersake Madiun ngawi. Masnya mau nyanyi. Duetnya sama Mbak Elida Suryandari. Iya, nanti ada permintaan Raisa dadi siji, ada saya dan Mbak Elida juga. Nanti Sheila Marsini lagunya Bida dari Cinta itu permintaan. Ya, oke, satu persatu lagi kita hadirkan spesial Anda. Muda Tama bersama dengan konco-konco sinergi luar biasa Rosit. BB Bintang Budaya untuk Anda. Yeah.
Okay. Ya. Oke, engko sik bos, iki mesake sing njaluk dhisik ya. Ra iso dadi siji bos sing njaluk sapa-sapa. Oh kowe. Ganti liane wae. Apa? Taman Juru. Oke, okay, yo. Beberapa lagu kita ke depan kita hadirkan spesial untuk Anda. Muda Taman Selar Pindah. Kanca-kanca yuk. Lagune ada Taman Juruk sik ngaturke Didik Sheila Marsini. Kita panggil bersama siapa? Sheila Marsini. Sekali lagi siapa? Sheila Marsini. Maju Sheila Marsini. Ya. Yeah. Sheila Marsini. Selamat malam. Ya, yeah. Duet Taman Juruk. Ayo, Mbak Yo. Bukannya goyang. Jamu pegel melarat.
Wah, ini pegele hilang karim larat ini bos. Liane boleh ya. Yuk, dua lagu kita dirikan spesial untuk Anda. Muda Tama menyemani bajingan semuanya. Usung-usung macam Muda Tama. Yuk, co. Iya ada artis cantik Elida Suryandari yang belum nyanyi. Monggo sendiri kita dirikan spesial untuk Anda. Apapun lagunya dinikmati juga, co. Iya, permintaan tadi kita sudah hadirkan spesial untuk Anda. Sekarang kita beri kebebasan singer untuk menyanyi. Lagunya apa Elida? Monggo, dua lagu terakhir kita hadirkan spesial untuk Anda. Lagunya sing anyar ya, Mas. Monggo pada spesial untuk Anda. Yo, iya, dipersilahkan joget bareng, monggo, monggo. Thank you.
Mas Brodut bareng menutup perjumpaan yuk. Pasukannya disiapkan ayo. Ayo, Konco Bibi nyuwun pamit Muda Tama, nyuwun pamit Rosit nyuwun pamit. Kita goyang lagi. Brodut siap, Bos. Wasik.